nggih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ene ramuane, Mas. Ramuane apa Jali? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu, ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan. Oh, iki kok Tulis. kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya nek napa digething tonggo. Sugih melarat pakai apa muni ming pindho tok. Ayo muni meneh tak anteni tak walik saiki saka kere sik. Muni neh yo kere malah pisan tok. Tangga kula niku mati sing wedok. Sing lanang hari kedua ning kuburan gawa kipas angin. Tak takoni, iki bojomu mati kudune ditahlili. Ngopo mau gawe kipas angin? Bojo kula wasiat, Gus, kula angsal rabi meneh yen kuburane pun garing. Dadi kula kipasi supaya cepet garing. Ndelalah musim udan modar. Ora rapi-rapi. Sida mbok lanjut. Ora sida tak lanjut. Lah apa? Keluargane ora welcome. Dadi mungkin ya aku mergone wong ora duwe lho. Dadi yen dolan rono ngono kuwi ulate do peteng lho. Lah sapa sing ngelatih peteng? Pake. Ora wae biasa. Mbokne. Mbok yo biasa. Lah sapa? Bojone. Oh. Ya bener Mas, can kowe wong ra duwe. Lah iya. Ra duwe utang.